Yo, ngono pak. Esok-esok nyonggo mangan. Ora mikir carane tuku beras piye, ora mikir blas. Kowe ku janjane iso ora le, Pak? Golek dhuwit kaya wong-wong niku lho. Mergawe sing genah, mulai entuk dhuwit sing akeh. Aku wis mergawe ono, Bu. Mergawe becane ku. Wis le, Bu, bapak loro mau amuk ya. Meneng ae kowe ku rasa kecangkeman. Kowe mikir no carane tuku beras piye, he? Kowe mikir ora, Pak? Aku iku tuku beras ku utang-utang iku lho nang warung. Isen bendina mbok kon utang-utangan iku terus. Ya sing sabar aku. Sing sabar terus. Entek sabarku aku rasane. 18 tahun lho Pak dadi bojom. Delok anak sakmene gedene. Iso ora nepro bulan blas kowe iku lho. Bendina mangan sego, kerupuk, lawuh uyah. Mati gereng aku nek niki carane. Setrok aku sesuk carane ngene iki. Wong ora duwe ku apa anane aku. Apa anane ku ya apa anane leh Pak, Pak. Tapi nek ngene iki carane aku ra kuat aku. Sok kasake. Ora mikir kae ku. Angger dina men ngamuk ae. Bapak iku sloro, Bu. Aja amuk terus. Kowe iku lho rasa kebodhon iku. Ora lara iku. Iku akal-akalane iku, Pak Am. Ben ora takon mergawe. Tak ana apa ndang mergawe. Entuk dhuwit sing akeh ndang muleh. Nek tak duwe aja muleh. Ndang mergawe, kono lho. Oh, ndang mergawe. Alah salaman barang. Tak duwe rasa muleh kowe, Pak. Ono kowe? Nang tuku mbak. Esok-esok marakno aku emosi tok ae. Sampeyan kowe iku nek golek bojo, aja kaya Pak Am ngene iku lho, Dok. Urepe mundak lara kaya aku ngene iki. Kek kok pewah apa nah le Pak, Pak. Mana lo njang mergawe? Halah. Mbok banyu barang. Aja muki terus sabu sake bapak. Kok kasake kono yo. Ndak becak kono. Aku ra ngurus yo, Pak. Ada ikan meh udan, ada panas. Butuhku kowe yang kayaknya aku duwe. Kok wis ora sah ngati-ngati kono lo. Ndang lunga. Aku iki butuh duwe, butuh beras. Iso e wong lanang kok iso e. Ah iso golek dhuwit. Aja mulih kowe nek ora ana dhuwit. Barno kok Pak Am. Udan-udan panas-panas kok awus aku. Dene kudune wong lanang ya mergawe nyukupi wong wedok. Nesu aku ngene iki melokan malah. Wong lanang esok-esok kok nganggo piring mangan. Lah, mangan ya lawuh kerupuk tok ngene iki jek ya. Nesu aku ngene iki ngrasakno Pak Am. Wong kok bau kayak ya, Bu, aku ya lesu, Bu. Eh, aku tak nang gede. Wong kok kayak aku mau mangan rasane Pak Am, awisan aku kok. Bu, aku ya lesu, Bu. Aku ya jalo ah. Nah, lah. Pangan. Kupuk aku. Gumun aku. Mangan lah, berang-berang kue. Ning kantor. Ya iso. Ayo, terno lek wis telat aku e. Dadu apa ora? Lumayan. Ya. Tunggu lek aku tak njupuk koper. Tak tutupi sik, Om. Gak usah lek. Aku buru-buru iki. Duh, wis telat aku. Lek cepet sithik ya.
stop lek, stop. Iya lek om, urung tekan gone kok. Wes laren ae. Piro? 10.000 om. 10.000. Kowe ngerti apa ora? Aku iki telat lho. Kemu lek wis tak kandhani mau lek. Tak kon cepet. Kenapa malah kemu elon numpak em? Aku ya wis banter, Om. Banter apane? Numpakme kok siput tok. Kowe lara kok watok ae jok mau. Nek lara ora sampe gawe lek nang omah ae. Aku iki telat iso-iso dipecat gara-gara kowe. Wes ora sanggup bayar. Om. Pasem keri, Om. Koperku pe mau gumul ya? Ora, Om. Masuk tempi ya, kok muni ora? Koperanmu kari, dong tak sudono, kok malah ngamuk. Mau jarak lah, apa mau gumul lah? Pe ngerti pe ora iki sini duwe. Aku telat goro-goro kue, koperku pe gue bisa. Sabar, sabar. Mbak Beca arah belum bayar, ngamuk. Wah, sombongin, wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndi Pak gorene duwe? Ora entuk duwe kok. Gorene duwe, aja bodoni aku ae aku iku. Ora entuk duwe ya. Lah kowe iku mang ngopo? Kowe lak lunga becak lah, kok iso muni ora entuk duwe iku lho. Niatku ya mergawe, Bu. Lah piye nek awak kadung ngapes kok. Halah, kowe kok men alesan tok ae. Opas apes. Aku mang gak semuni, nak ora entuk duwe, ora samuleh. Aku ndek mang difitnah, Bu. Halah, kowe kok aja men alasan ae sapa ora lek iku. Menapa lek Bu Bapak kok men mau amuki ayah Gerdino. Lah jane ndekne lho, ra entuk dhuwit kok tak amuki. Ambekan lek. Aku ndek wis ngomong karo kowe. Tak ora entuk dhuwit ku rasa muleh. Wis Pak ndang salen. Nggo apa muleh? Iku yo ngono, Bu. Bapak wis mergawe kudanan, men mau amuki ae. Aku gak ngurus yo, kudanan cek ora butuh aku iku muleh nggo dhuwit. Urip 18 taun dadi bojomu kok yo ngene ae Pak. Karena perubahan blas. Mbok yo kowe ku mergawe kaya wong-wong ngono lho. Ket nang aku ku sambat dhuwit Pak karo kowe Pak. Lah kok malah kaya wong ngono iku ndange wong apa malahan. Ngene iki padha-padha alung aku urip dhewe kok Pak. Alung rondo ae aku. Wis entek sabarku aku urip karo kowe. Ngomong apa Ibu? Bu, dadi wong sing sabar. Wis entek sabarku aku. Duh. Saya cerita ini Bapak ini. Ini dia. Dia sama tanya aku siapa ya? Sik nduk nyapu nduk. Ngewangi aku. Rasane aku wis kesel ngrasakno pakmu aku. Wong kok ora tau ngayani wong wedok. Ngayani 10.000 20.000 dikira wis cukup kanggo tuku beras mbok piye. Permisi, Bu. Nggih, wonten apa, Pak? Leres daleme Pak Kaon niki. Nggih, kula bojone. Wonten apa, Pak? Kula badhe nyuwun tanda tangane, Bu. Sik celok pakmu, Nduk. Bapak tuh sesolat ya, Bu. Tuh sesolat. Tuh sesolat ya, Pak. Anten urusan apa ya, Pak? Eh, Bu. Pak Kaunen wingi jual ginjal ya, Bu. Kali pulau. Jual ginjal? Iya. Sampai ini keliru, Pak. Gak mungkin Bu Joko aduh ginjal. Harus, Bu. Sade ginjal kali pulau. Nah, alasannya Bu Joko ya apa? Kok aduh ginjal? Tanjangnya ini. Mau membahagiakan keluarganya, Bu. Membahagiakan keluarganya lah aku, Bek Kowe, Duk. Lemangnya ditol piro, Pak, ginjalnya? 500 juta. 500 juta? Iya.
Tapi aku gak percaya, Pak. Gak mungkin bojoku adul ginjal. Ngeten lho, Bu, ceritane. Aku pengen bagian keluarga aku, mulanya aku adul ginjal. Lah mau dioperasi loro apa ora? Ya loro, Bu. Lah piye meneh demi keluarga aku. Tujuane mau apa? Ginjalmu kok mudeng. Nah, tinimbang maling ngerampok ngrupi nang wong liya, aku amarga adul ginjal, Bu. Bener kowe. Tapi harus lagi ya? Enggak gak usah lalu ditip sih. Ini ngomong orang tempat simpernan kok. Orang minggung kan semua rumahku. Kayak nge bujukku. Ngomong siapa tadi kan? Terus ngalih orang rembang kok. Bener rembang? Orang minggung kan semua rumah ya. Pas bujukku itu ulang tahun kok. Berarti aku orang minggung kan semua rumah. Ini uangnya 500 juta. Monggo. Iki 500 juta, Pak? Iya, Bu. Duit, Dok. Duit. Tenan to ora, Pak, iki, Pak? Mosok bojoku adol ginjal sih, Pak? Ngeten lho, Bu. 2 minggu yang lalu Pak Konen ketemu kula. Kepengen membahagiakan keluarganya, akhirnya ginjale saya beli 500 juta. Kebetulan hari ini katanya ulang tahun istrinya. Jadi saya kesini, Bu. Cek, colok. Bapakmu colok cepetan. Sek nggih, Pak. Aku kok percaya aku, Pak. Pak wonten tamu, Pak. Pak. Ini kan ulang tahunnya jenengan nggih. Nggih. Bu, Bapak, Bu. Bapak kenapa ini? Sek, Pak. Pak, iki kok Pak nomor golek njaluk tanda tangan, Pak. Pak, Pak. Matur, iku dak salat kok sematur, lho, Pak. Apa njaluk tanda tangan iki kok lho. Matangi, Pak. Wonten tamu, Pak. Nggih. Njaluk terus. Pak tangi ah. Pak. Iki pon, Bu. Iki kok malah turu no salat lho, Pak. Kejar adul ginjal ya, Pak. Pak. Sekedap ya. Kenapa ya, Pak? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak, Pak tangi, Pak. Pak tangi, Pak. Aja nih guru-guru ibu mau apa Pak ngerti nanti aku terus. Pak, aja nih aku ya, Pak. Pak, Pak tangi. Aja guru-guru ibu ngerti nanti aku terus. Ibu ya, Pak, bujuku. Bu, saya bisa tahu ya. Setelah berpijak, terus dirati.